TNI kok. Tak mau jalan UTW, UTW aja. Ya Allah, ya biasa loh. Baru mulai kuliah kok. Ya jalan aja ini libur, piye. Nah, biasa terus aja yang mau ngopi. Waktu kelas yang mau ngopi, mau ngopi aku. Maksudnya apa? Piye, apa? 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 Ya, apa? Ora tak wis. Ora, omong liyane penting. Ya apa? Tapi aku bingung. Mesti kok nesu. Ya apa ngomong ae. Ya apa ngomong aku kok yo ngerti to. Kok yo ngomong nesu dise. Golek pacar neh. Gagah-gagah. Aku wah wedi arep ngomong. Iki aku nang kene kan wis ora kerja. Iya. Enake pengeluaran tok. Aku mesti kira iso bertahan sampai suwi. Aku mending tak neng Jakarta nyusul bapak aku. Ya Allah, ya aja to. Iya to. Tapi sebenarnya diri kau ya suwi. Terus merai suar wis keadaan nih. Ya Allah, jangan ngono to. Keadaan. Iya toh, lo jenengin kerjaan ini kira ya ake. Aku sejajar segolek neng liane barang angel saya usung corona sementara orang nerima karyawan angel saya mendingan aku tak melok bapak aku ayo apa mulai neng kampung ya terus kira apa hubungannya karo hubungannya adil ini ya bener adil itu LDR untuk nama sepupi ya tapi ya ojo sok-sok bawa hubungan lah nih sorry gimana lo kok ya gak iman tau awak dewi ya wes suwi ngono lho. Piye nek apa pokok bulan akhir aku mulai angkat kaki sama dia. Ya Allah ya aja koyo ngono to. Lah terus aku nek kene karo sapa? Wis kurang lah nek aku juga salah, tapi yo aja sok ngono kuwi. Mbok yo kudu nek kene yo akeh, mbok yo golek ngono lho usaha kek. Jadi kuli, gen jadi kuli. Aku is kaya kuli kaya ngene jadi kuli. Ora isa nyebut dhewe kuli aku. Juga ono ne maksud iki daripada adewe iki nganu hubungan lho. Mosok yo yo bener adewe kok utang daerah to, tapi yo mosok yo mutus-mutus ne lah. Soale kan yo setengah jam kuwi to, Mas. Dadi yo enak iman, yo iman ya mate hubungane mosok yo perkara ngene tok ae. Iso mutus-mutus ae bareng. Iman toh, ngomong biokon diliani, wis ngomongin diliani. Aku nengin ini mati kuru, wih, kuru ya. Wis ngomongin diliani lho mas, gak usah sok ngomongin pindah sama ubi. Iya toh, ini ya. Nengin ini kira enak penggawaian aku bingung. Kiko nengin ini terus aku tertekan. Aku sosi mati kuru, ini wis kuru kaya ngini. Orang enak saliannya sama nih, pokoknya. Iki mergo keadaan habis ora iso lanjut nih ning kene aku. Ya Allah tapi yo coba yo ngono to Mas. Soale no hubungane iki yo suwi ngono. Dadi kan yo piye? Yo ngono ana rezekine. Lah nek rezekine yo tak rene. Yo tapi kan yo ojo sok-sok mutus ning hubungan to Mas. Pek mbok yo ngerti lah. Lah terus ini iki komone iki aku wis terlanjur-lanjur yo ani Mas, katung terlanjur opo iki? Terus terlanjur ngantuk nih samingan mau yuk nih. Ngono lo, masuk moro-moro sama yuk mutus nih. Ngono nih. Gak enek
Mosok juga Bogor nek Jakarta mutus ning ngono. Besok koyo ngono lah. Dadi lanjut ora iso aku ora kuat aku. Wes kok. Tapi teko to. Nek iki keadaan ora kok enek sing liyane iki kok ora enek aku. Yo wis sepurane wis terayu aku kuwi enek wektu iki kok perkara iki yo nek gur tugas kok Mas. Ora kok enek wektu kuwi, yo aku kuwi yo paham yo kadang aku pegel mergo ora tau rene, jarang rene aku enek kadang ngene iki enek masalah ini iki umet ning gas. Kayak yo cukup ngono to. Piye? Letega aku ning kene. Ya bukan ngono, bukan ngono tapi kan yo aku kan wis gak tegone karo hubungane dhewe to Mas Dena dhewe iki wis 3 tahun lho. Mosok yo moro-moro dibarne ngono tok ae. Gak yo lucu to. Kene iki wis kesel-kesel, tambah iki pisah. Sopo sing gak pegel iki? Yo golek jodoh yo lanjut. Sopo ngerti? Jodoh mah, tapi nek sampean iki sama kungko nek ketok liyane ngono apa yo dadi jodoh. Yo dipikir. A few moments later. Piye meh wis ngono kuwi. A few moments later. Jangan semua lho. Kenapa? Selain semua lho. Apa to? Lewatmu kayak mana lho? Wah. Makanya tuh aja kayak mana wih. Gila wana. Terus subuh. Seto apa? Ya, nyapa? Nyapa sih ubes to? Nyapa to? Nyapa sih ubes? Nyapa sih ubes? Nyapa sih ubes? Nyapa sih ubes? Nyapa? Lewatmu kayak mana lho? Mesti mutus-mutus nih lho. Ujung emosi lho, emosi kayak lek. Ujung emosi lho. Ya, tapi aku juga kayak mana. Bener gak toh? Ini apa tuh yang putus-putus nih bareng gitu? Jelas. Apa tuh? Gak. Terus hubungan ATW piye? Ya sih lanjut. Piye toh? Aku mau ngetes sampean tok. Yo aja ngono to. Kelah ngono. Aku ngetes tok piye reaksine sampean ngene wae. Ya Allah, mesti yo opo to. Kalau kamera kan kalau kalau dilan. Ora ora enek kamera e ora. Ora ora. Kena bisa.